He. Sentake cok. Ngono kan. He. Ha. He. Sar. Wong maror sor. Sor. Oh, beda-beda berarti Beda-beda. Mas. Ngono. Sing Sluku patok. Elah. ning warake yo cilik-cilik ngono. Tepone kira. Sre. Ora aku kowe iki jane omong apa? Lagu. Lagune piye nek rasa diomongke kuwi? Kata-katane apa jane? Sore kebone giro. Mosok marokan koyo ngene ya semacam maro ya. Jae wana. Jae wana. Ki lemes, warok koyo ngene iki lemes. Aku radang lek apa? Waroke sing sigram. Heeh. Aduh. Kan kudune lagune kan arom. Kuwi iki bawane. Oh. Rale nek lagune ya arem piye lagune iki? Iya piye lagune? Arem. Heh. Ha. Wah. Oh, ngono kuwi Mas Gading iki salah satu kesenian dari Temanggung, Nggih, Mas nggih. Gading. Wah, kene iki ono leyake Mas. Denger. Apa kuwi? Wah, leak. Masa lihat ngene-ngene? Loh, nek leak kene iki. Jal Mas, leak Mas. Kene kesenian Temanggung ngene iki Mas. Nggih. Piye iki lagune apa? Peh, selimut pesinge ra umum. Peh iki mambu pesing, mambu remason iki jane nggon sapa ta iki? Nggone teri. Leak Mas. Sik. Leak ngendi kaya ngene iki leak ngendi? Lah piye lagune piye ta wong yo ora Leak ngerti. kota bui. Ting ning ning. Ya sing serem paling ora iki. Nah, ilah tulil firdaus. Iki leak kok ngomong. Wong arep leak kok. Leak to iki. Batak kira kok sidah. Ana sing lah iso Sing ngono iki, Mas. Nenong ni nenong nono ni nenong ni nenong ni nenong nenono nenong ni nenong ni nenong na. Oh, Ini ana kuwi. jane nganggo cangkem wae kok lek gak meli iki. Dan iki lagi kumat. Leak kok dadi macan barang. Kene yo ono macane. Lah ya kok dadi Nek bedane nek macan Bali lah. Heeh. Iki nek macan Bali, Mas. Macan Ya, Bali. nggih. Barong Bali, Mas. Nggih. Nek barong Bali lak mlakune ngono, Mas. terus Nggih, terus Nek macan gede yo mlakune. heeh. Bagong ya iki yo. Piye iki? Lho, piye iki? kok meneh. Sing Lho, piye iki? sing nek sikile maju tengen, sing kiwa tangane maju. Lho, mundur. Lah kowe iki koyo goblok. Gor mlaku rek. Goblok kok kejaku kowe. Aku ya ora ngerti kok karo kowe isone. Wis kesinian Temanggung, Mas. Nggih. Oh, ini salah satu